Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Paing tanggal 20 Mei taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka Rom 8 ayat 18 tekan 20. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 lan kawaca ayat 23. Ora mung para tumitah sing padha sambat, nanging kita dhewe ing batin ya padha ngresah. Ya kuwi sakjroning nganti-anti marang wektu enggone Gusti Allah arep ngangkat kita dadi para putrane lan ngluwari badan kita sak sampurnane. Senajan kita wis padha diparingi rohe Gusti Allah, ya kuwi peparing sing kaparingake sepisanan. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Jejer renungan dina iki mantep ing pangarep-arep minangka para putraning Allah. Para sedherek, dina iki 20 Mei ateges pengetan 31 taun katiwasan pasamuan GKJ Purwantara lan 96 taun baptisan kawitan kang katindakake ing Pepandan Bulukerta. Tanggal 20 Mei tahun 1930. Dadi pasamuan kita iku wis menangi jaman Londo, jaman Jepang, jaman Mardika, ya wiwit jaman Presiden Soekarno, jaman Orde Baru Presiden Soeharto, reformasi, lan jaman saiki mbuh arep diarani apa. Pasamuan nganti-anti kababaring kratoning Allah. Nalika Gusti ngangkat kita dadi para putraning Allah lan ngluwari badan kita sak sampurnane. Ngrucat kadonyan nunggil ing kalanggengan sih rahmate Gusti. Para sedherek, akeh para leluhure pasamuan kang wis sedo. Kamangka pangarep-arep kang dianti-anti iku durung kababar. Nganti kapan kita bakal terus ngarep-arep? Para sedherek, bangsa Indonesia uga ngarep-arep tata urip bangsa kang adil, makmur, lan rahayu. Saben ana pemilihan umum lan ganti pemimpin, pangarep-arep iku kaya dene geni sing diwenehi lenga. Genine dadi murup njilat-njilat. Nanging nalika kanyatan sing ana mung omon-omon, adoh saka prasetya tumuju masyarakat adil makmur. Dadine ya kaya dene mawa sing disiram banyu. Ilang genine, ganti rasa gela lan nelongso. Para sedherek, wis 31 taun kadewasan pasamuan GKJ Purwantara. Wis akeh calon pandhita sing perkenalan, orientasi, pembimbingan, ujian calon pendeta lan dadi vikaris gari nunggu tahbisan pendeta. Nanging nganti saiki Gusti durung maringi abdi kang pinesti kautus makarya lelati minangka pandhita pasamuan kang anyar. Taun iki sak pasamuan tansah nyenyuwunake ing pandonga. Mugi calon pendeta sing wis bebarengan wiwit taun 2020 kepungkur bisa samekta lulus saka bimbingan klasis lan maju peremtoar. Peparing Sang Roh Suci dadi pepesten anggone kita bisa mbangun tata urip pasamuan minangka brayate Gusti. Patunggilan para putraning Allah anggone nderek makarya leladi mbabarake peprintahane Gusti ing kratone kang bakal
rawuh. Amin. Tuntunan kanggo njuraos. Apa tandane menawa warganing pasamuan iku para putraning Allah? Lan kepiye carane supaya pasambat lan batin kang gresah ing kahanan sing kita adepi saiki ora ndadekne pupus lan semplah. Nanging kita sangsaya bakoh ing pangarep-arep lan pracaya. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi peparing Sang Roh Suci tansah memulang lan gula wentah kawula. Nyantosakaken kawula mbangun pangarep-arep lan urip percaya nuhoni dawuh timbalane Gusti. Minangka brayate Gusti dadi seksi lan makarya lelati wonten ing satengahing sesami. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek wilujeng mengeti lan mahargya adekipun pasamuan GKJ Purwantara. 96 taun baptisan kawitan, 31 taun kadewasan pasamuan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.